warahmatullahi wabarakatuh. Awal ingkang kula sampaiaken kula panjenengan kedah mangertosi sinten panjenenganipun Sunan Kedu. Sunan Kedu niku putra saking Sayyidina Syekh Abdullah Takwim. Kecilipun alitipun kali bapanipun nalika lahir dipun paringi asma inggih punika Sayyidina Syekh Abdul Hakim. Sakmantune minggah haji terus bibinau ten Makkatul Mukarramah mantuk dipun juluki Sunan Kedu utawi Sayyidina Syekh Abdul Basir. Lah panjenenganipun Sunan Kedu niku santrinipun Sunan Kalijaga inggih santrinipun panjenenganipun Sayyid Ja'far Shadiq utawi Sunan Kudus. Lah panjenenganipun Sunan Kedu niku nggadah bola plek. Mriki napa lek ngarani bola plek? Oh, CS. Nggih punika Sunan Ngudung kalian panjenenganipun Sunan Gribik alias Ki Ageng Gribik. Kula ten mriki jane mboten pantes tapi kula dipun dawuhi mantunipun guru kula. Kranten mantunipun guru kula niku termasuk tedak turunipun Sunan Gribik. Lah desa mriki kok saged dinamiaken Gribik merga saking CS-e Sunan Kedu kali Sunan Gribik nalika ten mriki sakderenge niki dipun namaken Gribik ten mriki dodolan kali dakwah. Wis penake desa kene tak jenengne Gribik merga aku ben eling duwe kanca CS sing jenenge Gribik. Riyen dereng enten jenenge mriki Gribik merga seneng karo kancane ingkang asma Ki Ageng Gribik alias Sunan Gribik ingkang wonten tlatah Klaten tepatipun ten Jatinom niku lek menawi bulan Safar niku enten Slametan Apem. Apem niku awale Sunan Gribik niku kancane Sunan Kedu nalika ngaji ten Mekkatul Mukarramah. Saking seneng karo Mekah, etuk jajan roti ten mriko digawa mriki, akhire rodok kecut-kecut sithik. Lah cuwilane niku ditiru, akhire dados apem. Lah riwayate Sunan Kedu kok saged ten mriki jumeneng mriki wonten ingkang sebagian serios bilih Sunan Kedu sampun ten mriki diutus kalian Sultan Abdul Fattah. Amargi Sunan Kedu niku dados tumenggung umpami zaman sakmenika dados wedana. Nggih punika camat ingkang mbawahi 5 kecamatan. Kalian Sultan Abdul Fattah dipun utus ngaji malih dumateng Sunan Kudus. Tapi sebagian riwayat ada yang mengatakan Sunan Kedu dinamakan Sunan Kedu karena sebelum ke Gribik ini sudah berdakwah di daerah Kedu. Akan tapi karena di sana ada masalah, akhirnya disuruh untuk berguru lagi dan bertanya kepada Sunan Kudus. Keranten sakderenge ngaos dumateng Sunan Kudus, Sunan Kedu niku sampun ngaos dumateng Sunan Kalijaga, baik itu masalah ngaos ingkang hubunganipun kali takarrub atau mendekatkan diri kepada Allah dan ada hubungannya dengan kanuragan niku kaya-kaya Sunan Kedu nalika badhe sowan Sunan Kudus niku kok terlambat. Akhirnya ilmu sing saking Sunan Kedu didamel. Enten sing ngriwayataken langsung saking Kedu mriku nite tampah. Lek mriki basa tampah napa? Lah nggih. Tapi enten sing mastani dugi mriku namung mabur. Terus kepanggih santrinipun Sunan Kudus. Diaturaken dumateng Sunan Kudus salah paham, lho wong kok gayamen uncalano nyiru utawi tampah. Kali Sunan Kedu malah ditumpahi.
Lah filosofi dalam cerita itu, orang ketika akan ngaji itu cita-citanya harus luhur. Mungkin itu terjadi memang terbak, mungkin itu hanya kinaya atau metafora. Kalau orang mengaji harus mempunyai cita-cita yang luhur. Kenapa yang dilemparkan atau yang ditunggangi oleh Sunan Kedu adalah tanpa. Kula inget cerita zaman rumiyin nggih punika wonten 3 dari putra-putri atau cucu-cucu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu mentelaah dan mengkaji kitab yang namanya Bidayatul Hidayah di daerah, di kawasan dan di dalam makbaro atau makom Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ringkes cerita, ketiganya berhasil. Ngantos-ngantos Kanjeng Nabi medal saking sarya nemoni putu-putune kala wau ingkang ngaos deres kitab Bidayatul Hidayah wonten makom Kanjeng Nabi. Ingkang setunggal kalian Kanjeng Nabi disukani buku ingkang buku kala wau kosong mboten enten tulisane. Ingkang nomor setunggal diutus Kanjeng Nabi wonten Mesir. Lah, keutamaan dari buku itu, kehebatan dari buku itu, kalau siapapun bertanya ketika buku dibuka nanti ada jawab. Dan akhirnya yang zuriyah Rasulullah ini menjadi termasuk pendiri Universitas Al-Azhar. Maka dari itu orang Islam ketika ingin menjadi cendekiawan, orang yang pandai dalam agama, kongkon nang Mesir, sampai orang-orang yang ngaji itu hendaknya menghadap ke tanah Mesir karena barokahnya zuriyah Rasulullah yang diutus oleh Rasulullah ke Mesir. Yang kedua, sama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi tongkat. Ingkang dipun sukani tongkat utawi teken kala wau diutus Kanjeng Nabi dumateng Hindustan. Lek menawi sak menika berarti Pakistan, Afghanistan, India dan sekitarnya. Mila sanget menika dakwah ingkang tamatan saking mriku mesti senengane mlaku nggawa teken. Lah ingkang angka 3 ingkang putu-putu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disukani talam utawi lek mriki nggih kados nampan kala wau dikengken ten Indonesia. Mila saya menika enten acara napa mawon kalau di dalamnya ada unsur agama, pasti di Indonesia khususipun ten Jawi mesti ana pangana. Lek Kudus namine nasi napa jangkrik. Niku mergo manut niku. Atau makna yang terkandung dari apa yang diperintahkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika orang akan ngaji, ketika orang akan mondok, ketika orang akan sekolah niku kedah duwe cita-cita yang luhur terus kudu numpak nampan. Hal yang paling mendasar yang menjadi isi perut orang yang akan mengaji harus dari hal-hal yang halal. Mila Sunan Kedu niku lek selamutan mesti wonten jajan pasar. Niku filosofinya. Oh, termasuk hal yang diperbolehkan dalam agama Islam adalah jual beli di pasar. Terus wonten buahe. Oh, termasuk perkara sing oleh disedekahne yaiku buah-buahan sing wite ditandur dhewe terus disuguhne masyarakat. Terus biasanya wonten tumpenge, nggih ngoten. Oh, ngekeki wong niku apik syarate sing diparingi saking perkara sing halal. Mila sange menika Masjid At-Taqwa niku saderengipun dibangun niku sing didhisikne inggih punika ngemong para masyarakat. Wong Sunan Kedu rawuh mriki antawis tahun 1518 tapi masjid niki dibangun antawis tahun 1599. Yang dididik pertama kali yaitu mencari makanan yang halal, isi perut yang halal. Karena Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bilih tiang menawi purun dahar ngunjuk
ngagem pakaian ingkang halal, atine bening. Anggenipun maham agama niku leres. Tapi sawalike menawi tiyang niku dahar perkawis ingkang dipun haramaken dening Gusti Allah, atine peteng, menawi dipun tuturi malah nglawan. Ya, jumeneng niki. Lah niku penting, acara buka luhur niku padha karo jane ajaran agama niku ya pancet. Tapi zamane beda, sing beda namung tutupe, sing diganti niku namung tutupe. Pathokane nisane nggih pancet. Mengke taun mburi nggih diganti malih. Tapi nggih cara menyampaikan itu menurut zamannya masing-masing, tapi isinya atau esensinya dalam beragama menurut Sunan Kedu itu sama, mulai Kanjeng Nabi ngantos kula lan panjenengan sedaya. Makna yang terkandung dari peringatan malam hari ini seakan-akan Sunan Kedu atau Sayyidina Syekh Abdul Basir mengatakan kepada kita, jadilah orang yang tidak pernah susah. Mergo wong nang donya iku diperintah karo Gusti Allah seneng. Dadi kula panjenengan kengken mriki niku kengken seneng. Lah carane seneng pripun? Kula lan panjenengan sampun nglakoni niki dawuh saking setunggalipun waline Gusti Allah supados kula panjenengan boten susah. Dawuhipun wonten tigang perkawis ingkang saged ngicalaken susah kula lan panjenengan sedaya. Sunan Kedu riyen berjuang teri mboten nate susah, merga sing dicekeli telung perkara niki. Wonten dawuh salasu asya'at tufarrijul usasa. Ada 3 perkara yang bisa menghilangkan kesusahan. Yang pertama apa? Zikrullahi ta'ala. Kalau wau sampun zikiran, tahlil, sholawat, maos tasbih, niku zikiran. Niku hal yang pertama yang diajarkan Sunan Kedu agar kita bisa mematuhi perintah Allah, yaitu kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala niku dadi wong seneng. Tapi mbasane seneng ana sing ngarani bahagia, ana sing ngarani bejo, ana sing ngarani untung. Intine menungso didadekne nang donya kongkon seneng. Carane seneng sing bener miturut Gusti Allah dan diartikulasikan oleh para kekasih-kasih Allah. Yang pertama adalah zikrullahi ta'ala. Ingkang kalih perkawis ingkang ndadekaken susah kula lan panjenengan sedaya ical inggih punika liqa'u auliyaihi, ketemu karo kekasih-kekasih Gusti Allah. Sapa kekasih Gusti Allah? Yaiku wong-wong saleh, yaiku para alim, dan termasuk di bagiannya adalah panjenenganipun Sayyidina Syekh Abdul Basir. Para waline Gusti Allah, para wong soleh, walaupun secara lahiriah itu sudah meninggal dunia, akan tapi hakikatnya masih hidup. Berarti ketika kita hadir di sini, berarti kita bertemu dengan kekasihnya Allah, dan khususnya kepada Sayyidina Syekh Abdul Basir utawi panjenenganipun Sunan Kedu. Jadi ini lucu menawi kula panjenengan mengke mantuk kok cek susah. Berarti anggenipun panjenengan rawuh niku mboten sambung, kedahi sambung zikir eling Gusti Allah sing nomor loro ketemu karo waline Gusti Allah. Sing nomor telu sing nyebabne kula panjenengan menawi ketandangan susah kok ilang susahe inggih punika wa kalamul hukamai, pangandikane wong-wong ahli. Wong ahli hikmah niku dokter, tapi dokter sing ngurusi ati kula lan panjenengan sedaya. Nah di malam ini kula panjenengan niku ngrungokne napa-napa ingkang tertulis wonten kitab-kitab ingkang dipun anggit utawi dipun karang dening para ahli hikmah. Lek menawi kula panjenengan purun, maka kesusahan kita, galuh kita, gelisah kita akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.